Sadurunge nglanjutke video iki aja lali subscribe sik. Oke, matur suwun. Cah aku melu. Yo. Ayo, Jabang kuwi kowe sapa? sing bau reksa ning kene. Do meneng di kowe. Aku meneng sedang kono, Lek. Entone sedang kene gorong sangar-sangar. Kabeh iki do sangar-sangar lho. Ah, apa iya? Yo tak tekoni sepiro sangarmu? Ah, siap. Jusi. Sepiro sangarmu? Aku ndek mau madang. Terus Entek 3 ceting. wis ngombe urung. Lah ya iki. Aku mau ngombe banyu sendang. Gandos lek. Yo lanjut. Sepiro sangarmu? Aku mau mangan mie, Terus tak puluhi. monggo lek. Aku. Saiki tak tunjuk. Hei. Kowe. Piro sangarmu? Dek mau aku entuk PM. Lah terus Tak kon garap guru deh. Tang. Woi. Sepiro sangarmu? Dek ini aku keseret obat. Lah terus Obatnya tak seret balik. Tang. Aku. Tak juta iki. Sepiro sangarmu? Dek mau aku mancing. Terus Pancingnya lagi tak siapke. Iwaknya dak dhewe. wes kang rono. Wah, kari loro iki. Es dang mlebu ngono. Aku sedang krasa ngising. Cak, sedurunge ade syuting, tak den donga sik ya. Yo. Menurut agama masing-masing, mulai. Doa selesai. Walau ade syuting aja lali ade sinau. Oke. Kumpul cah. Yuk. Bagaimana? Sukses. Ah, enek iki. Oh, gila. Aku bau seksual ning kene. Abang baik kowe. Oleh nang sundang kene gor cah gali-gali. Aku Tak juta iki. Kok saya gue yuk. Bagi aku.